Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Warga Musga Pemalas. Pemirsa, selamat sore. Agak iso ngonten soalnya alhamdulillah pemirsa. Kok saobae karo anak iki jan iki aku salah apa kok kolesterolku dhuwur apa asam urat ya wayahe ngecek iki wis suwi. Terakhir iki guluku normal, guys. Akhir iki lho. Akhir tahun wis mari piye yo kebiasaan apa-apa gorengan yo. Aku ngendho aku dhewe mang ngendho wong liya, guys. Omong gak wani ya. Ngendho aku dhewe kaken gorengan. Cepet beres-beres, guys. Kulkasku lampunya beberapa hari ini nggak mau nyala. Mungkin wayahe nyervis kali yo. Kenapa ya, guys yo? Ki pernah mati. Rara mati jeglek. Terus tak goyang-goyang ki kabele terus menyalane tapi lampune mati. Nah, iki wajib di servisno. Aku ki urung rembug karo Mas Santo, guys, ceritane. Tak coba yo. Ini tak coba pakai kalaran liya sing sementara untuk ngecek yo. Nyala, tapi kendor. Iki mbah nek Mas Santo mulai tak kon benakno kabel. Soalnya kabel untuk kulkas itu harus bahane kuat, guys. Nek gak kuat ki gampang jeglek. Jeglek iki bahasa Indonesiane apa ya? Gampang mati listriknya langsung brek ngono lho, guys. Itu sudah berhari-hari enggak nyala lampune nek soal kulkas nyala. Yes yo. Aku yo bingung pemirsa, petak konten iki aku men kudu kerokan. Nah. Iki beberes, guys, ora bersih-bersih. Bersih-bersih diresiki yo beberes yo. Ya beberes yo. Mbah bahasane apa, Mbak Eka? Mari asli wong Jawa, guys, yo omongane basa Jawa kadang kalau apa di translate no bahasa Indonesia kadang kalau bingung. Njlungup bahasane bingung. Itu lho, guys, sampai tak resiki. Lampune mati, guys. Iki njaluk dinono isi. Ngene ya, aku ki diinget tuku. Biasalah nek promosi minimarket beli dua harga segini, Mbak, ya tak tuku ae. Yo kanggo nek perjalanan jauh. Misalnya apa ning Jepang, wong niki ono es pahite. Iya, mbek Jepang mbek pemirsa, kulkas lampune gak kenek pemirsa iki piye yo, guys yo. Uniku tukang servise dari pihak kene ning niki maksudnya iki piye aku gak duwe nomor tukang servis, guys. Sigel moro rene ngono yo, guys yo. Aku pengen ngerti lampune kan normal gelem nyala, cuma lampune kok mati ngono lho, guys. Ya. Ki tak si stok, guys. Aku ki gak masak pokoknya stok bawang merah, stok cabe kudu ada. Soalnya nek kadang kula ki tuku sayur. Ya nek isa ya alhamdulillah, nek entek kadang kala kan aku goreng sego, guys. Goreng nasi. Kita lap-lapi perkorone apa? Ya ben gak gampang kena jamur. Iki diingi nukoni tonggoku, guys. Dodolan pangsit kok lali rata konten ora pikiran. Alhamdulillah. Alpukat, guys. Yo berkat-berkat. Kok suwi, Mbak Eka? Iya. Kadang lagi lali pemirsa. Padahal pasar tuku opo, kuwi nganu. Iki roti zamane aku tuku jujuk opnam lali tak pangan. Aku mau apa ya, guys? Kadang kala yo lali tape bareng lali tak pangan. Kok ono karet ini nih, sik pemirsa.
roti ini ki yo kadang kala nek bengi yo guys kan apa namanya warung kan cara mono mlaku ki yo juga adoh cuma kan nek wis jam 7:30 jam 8 itu tutup. Yang kene aku kan omahe kan omah iki kan menjero guys, omahe Mas Ame kan menjero. Agak pinggiratan. Hawane juga pilek. Sumpilek guys, juga kesehatan. Ibu beres kulkas, soalnya kan sering-sering diresiki guys. Masalah apa? Tempat sarangnya itu jamur. Aku jarang tak umbah nih, kita lapis tok. Yo termasuk awet lah guys iki. Uang nyentelku arisan untuk apa? Untuk kulkas. Dalah ya Gusti Allah ki yo maha adil. Agek pindah gang beberapa minggu terus untuk arisan nang Jepang tak tumbasno iki. Cor mau tak dadekno duwe alah. Wis to, aku wonge gak munafik nyekel duwe iki kudu blonjo iki. Ya blonjo ora ding foya-foya. Entek. Nek dadi barang kan sampai pirang-pirang tahun, udah berapa tahun? Udah hampir 3 tahun, guys. Mulane kuwi nek berumah tangga iki mikire opo anak iso nyelengi gak iso ya sepenting iso dinggo nempor beras sampe dino mangane ya beras. Ngono to, guys. Ngono lho pemirsa yo. Iso ngonten yo alhamdulillah jenis zaman saiki iki memang kudu ubet. Piye carane hebat semangat buat para ibu-ibu yang sudah berjuang demi keluarga, demi piye carane bisa cukup. Ya, dimanapun para ibu-ibu wajib di anu ya guys ya, disemangati. HP mergawe yo, mergane wong wedok iki memang terbatas terus dua anak bojo, guys. Tidak seperti zamane lajang. Menurutku hal sing wajar. Jajan-jajan iki tak pangan nek kadang kula nonton TV bengi-bengi pemirsa. Ampune mati berhari-hari wis ra apa-apa. Tak nolno guys ben iki. Kudu pilek kae aku mbah piye. Ya maaf ya guys ya. Wah, nang opname nginane. Nang AC yo. Welah siraku ngelier sampai ngombe obat aku. Karena yo jenenge aku terbiasa, yo gak terbiasa nang AC guys yo. Yo mben kerjane nang AC-nan tapi kan awak adaptasine. Suwe gak tau kerja nang AC-nan, gak tau mlebu nang AC-nan. Tapi jaman di apa nek lali. Iya. Sik tak sik aku teng greges sampe tuku obat ngono apotek. Untunge nang kene iki ana apotek misalnya kapuan ya apoteke cuma satu tok kuwi nang ngarepe balai desa. Iki beberes isi kulkas guys karo mbek ngeceki. Ampune sik mati. Ki tak bersih iki tak nganu urung enek. Tak nolne. Yes. Iki apa ya? Iki sayur kene, guys. Tuh. Sayur. Wis gak ana sing rusak jero pistasi. Nah, iki kecape. Aku jenis kecape ku nyeprot, guys. Aku biasanya untuk undoki perapatan pemirsa gak wani akeh. Karena dikesuan kan bu. Ambune gak enak. Ngono sing komen mbak Eka kok rapi. Biyen aku pernah terakhir air minumnya tak kasih apa? Botol mineral, tapi kan sebenarnya kan botol air mineral ini kan gak oleh dipakai berkali-kali, berulang-ulang kali. Kudune sekali pakai terus dibuang. Yang bener yo, tapi mone aku ki ora mudeng terus dikandani. Sing ngekeki saran iki pemirsa lah, santok seperti itu ki bagus. Berarti memberitahu hal yang baik supaya kita lebih baik lagi, lebih sehat lagi. Ngono apik, guys. Ngono. Ya jeneng wong urip iki nek di sini padha karo
dunia nyata yo. Setiap orang punya sisi lain, ono sing apik, ono sing ibarate meneng wis karaktere wong. Seperti awake dhewe tidak merugikan orang lain. Ngene kuwi kita bertutur kata bersikap terhadap orang lain ki ra kenal lagi sing apik, ra kenal lagi yo saling menghormati, berbeda yo ora apa-apa. Soalnya apa yang kita ucapkan kono piwalese guys, percaya omongan. Kabeh kuwi. Kabeh ki ana pertanggungjawabane. Mulane awake dhewe iki nyelengi kanggo awake dhewe. Nyelengi apik engko yo suatu saat nanti yo kuwi aku lah yang ngono guys, aku rumaksane aku nek wong adoh wong anyar. Memang gak semuanya cukup nang konten. Kok ketok gak tau dolan, gak tau kumpul. Lho wong ki duwe kepentingan dhewe-dhewe tak jelas bolak-balik. Lho alhamdulillah selama ini aku ora pernah sampai tukaran geger karo dulur gak pernah. Piwulenge Pak Mbokku guys, aku nek kene iki adoh kok Pak Mbokku dhewe dadi menata diri. Supaya padha ngenahe. Yo ada sekiranya bisa diucapkan di konten, ada yang tidak. Setiap orang punya privasi masing-masing. Kejadian di luar konten itu lebih banyak baik buruknya menungso itu masih tetap duwe. Jadi gak bar nek diceritakan. Ya kayak kasus berkat ini. Ya kuwi kan HS sing duwe. Guys yo. Aku ditakoki yo. Aku yo cuma golek dalan tengahe. Karena tak konten kenapa? Tak konten iki berkat iki tak konten iki yo karena memang perganku tukang konten, guys. Kesehariannya tak concong tok duwe. Wis kuwi tujuanku. Ngono. Jadi sing dulur-dulurku kene apa kono wis do ngerti memang jeneng konten kreator ya apa-apa di konten selama itu masih wajar untuk di konten ngono lho. Apa di konten selama kuwi sik wajar untuk sopan untuk di konten ya tak konten, guys. Oh ya. Bukan untuk tujuan iki membeda-bedakan, membeda-bedakan berkat iki tidak. Konten ku ke 2023 yang ngono kuwi kan ana bakal yo tak konten. Sopo ae yo tak konten. Ngono to, guys. Alhamdulillah aku punya mertua makni, tante Deni dulur ipar, Mbak Isma, Mbah Ru, terus ayo. Begitu pula aku. Dulure merah loro bermasakan ditiliki. Begitu pula satu saat nanti kok anakku untuk musibah loro kok wingi yo ditiliki. Dadi aku yo nilikin delalah anak loro yo ditiliki. Semuanya itu sudah kerukunan, guys, kerukunan ya. Ngono ae yo. Gak perlu digawe heboh perkara berbeda. Tidak mesti bukan berarti apa namanya aku kalau keluargaku merah gak tahu wawor ada desa beda, bukan berarti saya tidak tahu membalas budi wayahe balas budi, tapi tidak semua pemikirannya aku karo pemirsa ada pemikiran pemirsa kudu padha karo aku, tidak mungkin ngono lho, wong ki beda-beda sebenarnya padha ngenahi guys ya. Aku gak gurui, aku cuma menjelaskan. Wis tak jelasno, tak jelasno neh. Kalau berkat gak usah diperlebar marik. Nah, trene ado Siti memang ku apa nah adohe 2 km lebih apa 3 kilo yo. Ya sing cedak sing dikei misalnya ngono. Delah kok adoh dikei karena memang yo apa entek-entekan nginane kae. Wis entek-entekan bancaan menghormati Pak Idul tuwa dikei. Wi iki sore guys saurunge bancaan iki bar isak guys. Bancaan iki bar isak, dadi sing atur-aturan kanggo dulur adoh desa didhewekno disendirikan ngono lho. Misale atur-atur kanggo Pak dulur tuwa iki di apa ibaratnya disendirikan ngono. Dadi pas kuwi urung hitung-hitungan wong tahlilan, grup tahlilan koyo aku, grup warga kene tanggane dulurku ki wong dihitung dadi didhewekno dhisik sing ater-ateran adoh. Misal gak padha ya kuwi kan kebijakane masing-masing. Mungkin ae nek kanggo tahlilan iki barenge iki cah.
nek anggo ater-ateran berkat perjangan berarti kuwi ater-ateran sing adoh. Nek untuk orang tahlilan yo rata berkat tok ambek dikai souvenir apa kayak sarung karo jilbab. Guys. Jadi tiap daerah punya kebijakannya masing-masing, tiap desa es beda adat kok. Apa meneh beda provinsi. Kayak dulurku Lamongan kuwi kan yo iya, guys. Nikahe modele ember kuwi lho, ember sing koyo model ember cangkingan cuci tangan, kok cuci tangan. Ember kuwi lho, guys, ember gede cangkingan kuwi ana tutupe. Kuwi berkatane kuwi, ana sayure, ana aku duwe dulur luar Cepu yo ono, guys, Lamongan yo ono. Duwe dulur pihak dari mbahku nang Kalimantan yo ono. Dadi nek ana sing kok yo nek ana sing ngomong wah nekku termasuk biasa Mbak ya. Aku yo wis ngerti. Ana sing bancakane. Lah kuwi kebijakane masing-masing, guys. Iki aku gak membanding-bandingkan, iki mau aku bercerita. Aku sing ngerti kok. Ngono kuwi, guys. Aku tak konten bu konten karena aku tukang konten. Ya tak konten. Ngono guys ya. Iki yo mbek cerita-cerita wis. Bar. Mau tak lapi wardine apa pemirsa? Nek gak dilapi mengko berjamur, guys. Tiap seminggu 2 kali ku tak resiki. Wedine engko berjamur nek gak dibersihkan. Ya guys, kemana guys ya mbek cerita. Kita musim ruan. Teh aja nang kono ayo kotor. Kita musim ruan, guys. Tahun kemarin iki udan apa ora ya pas aku apa jenenge ngewangi makni bancaan ruan kae. Mbuh aku selali. Aku tahun diingi ya. Udah tak cerita masih bersih-bersih ambek cerita-cerita guys ya wis. Ya kumang. Ya mohon maaf nek mungkin bahas berkat wong jenenge wong ngomongan gak sengaja ya mohon maaf ya. Ya nggo nambah durasi guys. Aku mohon maaf jika mungkin perkataanku tidak sesuai dengan keinginan pemirsa. Pemirsa keinginannya A adalah kontenku B. Ya kumang tak tegaskan bahwa setiap desa itu punya adat tradisinya masing-masing. Ya kok inti kaya kae Idul Adha kuwi do bancaan nang masjid. Nang merah gak ono pemirsa nggo berkat papat ngono bawa berkatan 4 masak di rumah aku Idul Adha kemarin. Merah gak ono adat ngono guys. Lho kuwi berarti tradisinya tiap desa itu berbeda-beda, kita hormati. Aku urip nang Kapuan ya aku sesuai dengan adat Kapuan, wargane Kapuan. Nang merah ya sesuai dengan adat merah. Ya kuwi karena dulur lah nek nang carane Cepu adoh niku gak entuk, guys. Biasane. Kecuali ada yang memang ibaratnya pengen ngekei ya ku hak pribadi. Tapi rata-rata nek adoh sithik Kapuan merah, Kapuan Mbak Romo nek bancaan niku ibaratnya ana sing dikai ana sing tapi kebanyakan nek adoh sithik gak entuk, guys. Nek entuk berarti hitungan warga sekitar blok-blokan. Terima kasih, tetap semangat. Ape godhog banyu guys aku kudu masuk angin ae. Wis tuwek. Terima kasih, mohon maaf jika ada tukar tidak berkenan. Ya tetap semangat, ya mohon maaf. Mungkin pemirsa kecewa, delala keinginan pemirsa A, kontenku B. Saya minta maaf sebesar-besarnya. Saya tidak berniat untuk menjelek-jelekan siapapun. Saya hanya membuat konten sesuai dengan apa realitanya hidup di desa. Seperti itu. Kita menghormati perbedaan ya guys ya. Seperti yang padha ngenahe padha rukune. Didongakno rezeki lancar. Soalnya doa baik kembali baik, doa buruk engkau akan merugikan diri sendiri. Terus semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa di konten selanjutnya.